Sing ngrabok. Iya, ada mudah kuwi. Nggih. Oh. Lho iki dadi ceritane iki nang kebone tanggoku iki, kebon sayur. Apa nek ini gambas. Gambas. Ari. Iki lho wis do panen. Kingko ya viral kok. Tenang wae. Iya ora apa-apa ya terus. Nek ngene iki aman ya virale, ya toh? Iya, nek kowe miral ke aku nak aku ora kok gede duitmu yo. Masuk rada loyo. Nah, iki. Iki ora panen, Ding, Cah. Iki urung panen. Ding Nur, ternyata saya salah informasi. Iki lagi bungkus. bungkusi. Jadi di kekne plastik. Ini plastik. Bundel ya aku. Tak kira siapa lagi ngomong herer malah. Hmm. Lah ya nggih. Dine plastik ngene iki. Diplastiki. Kalau yang busuk dipotong. Nah, ini. sing ora dadi Iya. Seperti ini. yang busuk-busuk Dibuang. dipotong, dibuang ben ora ngenengi kancane. Nah. Apa, Ti? Iya. Iya, Bapak. Bapak pocong. Bapak pocong. Ya? Kene dhisik cilikanku mbiyen lho, Cah. Mancing ki nang kene iki. Nek kowe kan langsung gede. Nah, cilikanku biyen iki nek mancing nang kalen. Oke. Loh. Mbak-mbaknya lagi bungkusi sayur. Ini jenenge apa, gambas ya? Gambas, aur oyong, aur apa nih? Aur-auran. Apa oyong? Oyong, gambas. Ceme. Ceme. Gambas suling. Gambang. Oh, gambang. Iki ya busuk iki. Kuning-kuning ini. Dipotong. Yang busuk kuning-kuning. Dipotong. Kok roti mas aku mau ini. Yo kan dirimu do lewat ngarepanku. Mau ning ndi? Iya dong. Wah iki aku. Ini langsung. Masuk meninggal iki ngendi? Kulon ae lho. Oh sing kulon, Tanjung sing sisih kulon ya lho. Heeh, RT 19. Wis di anu rong. Engko jam 4:30 lek ngubur. Oh langsung gitu. Langsung ya ngopo? Kowe iki kan ibuke almarhum Pak Yai Haris Mas Duki to? Heeh. Dek anu ning ndi? Ya apa? Ning ngubur. Neng Bangirejo. Iya. Lho, ti staples. Enggak lah. Bungkusnya gue plastik. Nek iki sing wis gede-gede. Ini ya urung layak panen ya iki. Sudah, tapi belum. Paling besok panennya bisa. Nah, sesuk nek panen tak konten meneh. Besok tapi waduh Mas, ora reti iki nek panen ngasih 20 kilo muncul. Lah nek Lombok ki ngendi? Lombok Gurine Fitri. Wow, kono. Kowe sesuk ngevlog karo Lek Imul lek. Oh, nek ngono oleh imul. Kurang ngakak terus ya nek oleh imul. Oh, dijak nyanyi yo. Ya. Kemana dijak konser. Nyamuke ora. Nganggo bat nyamuk ya. Wes, ora masal bate nyamuk iki saking Ya carane bale nyamuke. bat nyamuk bakar kayak ndur kepala. Mosok dia sing pertitik ngondake. Kon
anggo obat nyamuk bakar rek deleke dhuwur sirah ini. Dan kena panen ki berapa minggu? 2 hari sekali. 2 hari sekali. Setiap 2 hari sekali panen. Berapa kilo? Sekali panen berapa kilo? 20 kilo lebih, kadang 35, kadang nggak mesti, kadang-kadang nggak panen, kadang-kadang 20, 30. Paling banyak 45 sampai 50 kilo pernah. wah, Tapi sama sodong nggak sini aja. 50 kilo. Loh, sing arek ngoseng-ngoseng gambas ceme. Lintang sel. Juragane Pak Murdiono. Iki yang punya kebun ini Pak Murdiono. Nah iki wingi apa? Empring-empring lho bambu. Kan lek negori nggonku. Oh, apa ya, Mas? Iyalah. Bisa ngendi? Ya kae sing nggon nggon kebon Nas. Ngande anu tumpukan pasir. Iya kono kuwi. Wah. 30 batang. Lah, kene nang wit duren barang iki. Wit duren juga ada pohon duren. Pohon duren. Banyak-banyak menikmati prosesnya. Kilo kirung dibungkus. Ketinggalan orang. Ora. Sing panen iki, Mas. Anggere wis sesak-sesak anggo legging ngene iki kok panen. Nggo supri. Nganggo legging ya, Cah. Panggire plastik wis menteng-menteng. Gas panen. Wis siset ini panen. Ini lur carane. Kan nek sing ora ngerti kan dikirane apa? Gede, wis gede ngene iki kan. Lagi di Bungkusi. ora nek dijualke kan nang plastike. Ngertine kan gede gek lagi dilebokne nang plastik. Lah iya dibungkusi astagfirullahaladzim ya Allah. Ngono kuwi. Ya, direspike ya. Iya, gua mau dikerawu sama mbak-mbak. Ini Mbak Ati. Ya. Iki Mbak. Noni. Mbak Noni. Aku bukan orang sini ya. Nah, aslinya mana? Orang hutan. Aslinya kepek. Kepek. Kamu punya teman orang kepek tidak? Wong kepek Wonosari. Kepek anu, Banyumas. Banyu Banyumili. Soco Banyumas. Ini sebenarnya sudah telat, tapi nggak apa-apa dibiarkan saja. Lah iki lho lewatan. Ki Cilik banget, gosok ya. oh, Cilik nggak boleh. nggak boleh. Enggak. Kalau terlalu kecil gosok, kalau terlalu gede bentuk tawon, serba salah. Berarti kudu ekstra anu ya iki. Memilih, Yes. ekstra memilih. Iya. Iya, Bapak. Iya. Ini itu karena yang itu Kebun ceme atau gambas. Ini bosok, busuk. Iki pengairannya
saka anu ya, sumber pangan ya. Heeh, sumber pangan. Sumber pangan pengairane. Tetap nganggo paralon. Yes, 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 yes. Of course. Enggak. Mbak Dewi iki malah jadi artis bekas art. Nah, iya dong harus no. Apa enak aku tujuan. Ya penak-penak no. Iyalah. Yo. Jane guntingmu ki kok fungsaike ora ta? Ayo orang mati. Ngono wis diomongi maseke bosok. Tujuanku kan nganu iki ora fokus bosok. Ora fokus goleki perbusukan. Kowe lho mau sing ngomong ngene iki. Oh, maaf. Engko nek ana sing busuk dipotong sisan yo, Ndro. Ngon mburine Mas Dudut. Maaf. Mas Padahal Dudut sing- salah. Sing ngomong ngono iki dhek dhewe. Ih, malah doudur to. Kayak kene ora ngerti apa-apa melu diklerokke. Iki arek kepiye ya donan ki. Jan wis. Iki karo mburimu. Nek sing siji mau sapa? Iya. Ah, Iya, dikan mulai ajeng, tidak ajeng arek diangkroki wong lanang mau. kok iso? Si anake anu kan Mas, Nganu nek pantonya Tantoyo. dipanen. Oke, besok kita ikut panen lagi ya, bolo-bolo semua. Besok berapa personil kira-kira? Siang. Jane iki. Pirono? Nek pagi iki Paling telu. Ora Hmm. Tuh nih. tergantung personil. Besok aku kan pay. berarti besok bertiga. Oke. Ya, kemarin aku udah panen sama Lek Ruby bukan berdua, kamu nggak lihat sih. Ya aku kan nggak dong. Iya, Aku baru punya ide. Mau. video ya. Iki gulu iki wingi iki. Iki panenan wingi keri cah. Iki. Ruby paling lali. Iki panenan wingi iki kayak iki. Kecer iki. Iki gowo bae. Terus aja. Inggon keranjang. Di kotak wae. Udah rek bengkong kuwi. Untuk tahun kan. Bengkong. Ini gini. Ini Sitia mau staplesan ini ya. Kayak kono kita ya. Kono ta ya. Neng keranjang. Nah niki untuk tahun ora ya non. Biar sih ini tak sekat. Wes lan jero. Dadi mung suwe ngene iki tawon ya, Lur. Nek wis dientup tawon wis langsung dada busuk. Dadi pucukane nggon kembang ngene iki. Iki dientup tawon ya wis wassalam. Makanya langsung dibungkus, jangan sampai disengat lebah. Jangan sampai disengati lebah. Gitu. Ini. Jam 2:30. Heeh, kurang 10 menit. Nih kebone kae. Oke teman-teman, begitu dulu ya untuk vlog sore kali ini. Kita lanjut besok ikut panen di sini. Oke, jangan lupa di like komennya. Terima kasih, bareng Mbak Atik juga ada Mbak Noni. Hei, halo, dah.